Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. Awake dhewe sak kanca madang karasowan komplit ya yung. Malah ditambahi bintang tamu ya kuwi Cak Julang CS. Wah ya, Lan uga sing dinteni karo para generasi Z lan uga para mak-mak warga masyarakat ing kota dan Kabupaten Madiun. Siapa lagi kalau bukan sinden yang lagi viral naik daun, mahal harganya, Niken Salindri. Wah iya. Kaya ngono kuwi. Ya nduk nggih gugah semangat sakurunge aku ngaturi Cak Julang to Mas Julang. Kowe nembango nggih gebrak swasana Niken Salindri. Ya, bar kuwi nembe Mas Julang diaturi. Katresnan sejati sing tegese antarane pimpinan Bapak JM dan juga parsetap karyawan ing Pinggir Jagung Baru tansah nandukake katresnan sejati untuk kejayaan dan kemakmuran PG Rejo Agung yang tercinta. Yuk diaturake katresnan sejati. Dados, yuk. Niken Salindri. Dados ayo. Janji tresnani saseni lintang ing tengahing asmara Gusti rambut lanting wayang lagi aku tanya gedang tresno lalang asmara kami samurasa tambah niati ujiwa kang mas tantrakai setya ganteni selirama sadanamu tresna suci anjaya ayo